ngen-ngenmu ki kepiye? Gek piye nek ngene iki? Ya kene iki direwangi dandan kandang kaya ngono malah panas-panas terus guwaki wektuku wae. Iki wangi dandan kandang dilon anu njaluk tulung. Ya iya nano. Yo, Ngopo kan kene san? Rangke rene pisane malah kulak molok. bro apa? Kuwi Rasa dokem bro. Panas koyo ngene malah pikir yang di kandang iki. ono mburi ono 2 kilo dah. Wis dia. Wah, lha iki kandang apa, Kang? Kandang celeng. Nyeruduk kowe kuwi. Oh, iki sing dandan iki. Iya. Wah, ndasmu kepukul. Ini jas. Ngono malah kene domblong kaya sapi ompong. Lah iki wis dicekelne Kang Dolo ki aku kok nyekel apa?